belum terang. Kalau ada rakyat belum terang. Ini kita dari Wono Kasihan, Kelurahan Bedono, daerah Semarang. Kalau nanti akannya kembali, kalau nanti akannya kembali. Selamat tinggal agar supaya lekas berjumpa pulang, berjumpa pulang. Saya suka berjumpa saudara, saya suka berjumpa saudara. Jumpa saudara ada di sini, banyak terima kasih berjumpa di sini. Kalau ada rakyat belum terang, kalau ada rakyat belum terang. Ini kita dari Wono Kasihan, Kelurahan Bedono, daerah Semarang. Kalau nanti akannya kembali, kalau nanti akannya kembali. Selamat tinggal agar supaya lekas berjumpa pulang, berjumpa pulang. Saya suka berjumpa saudara, saya suka berjumpa saudara. Jumpa saudara ada di sini, banyak terima kasih berjumpa di sini. Kalau ada rakyat belum terang, kalau ada rakyat belum terang. Ini kita dari Wono Kasihan, Kelurahan Bedono, daerah Semarang. Kalau nanti akannya kembali, kalau nanti akannya kembali. Selamat tinggal agar supaya lekas berjumpa pulang, berjumpa pulang. Saya suka berjumpa saudara, saya suka berjumpa saudara. Jumpa saudara ada di sini, banyak terima kasih berjumpa di sini. Kalau ada rakyat belum terang, kalau ada rakyat belum terang. Ini kita dari Wono Kasihan, Kelurahan Bedono, daerah Semarang. Kalau nanti akannya kembali, kalau nanti akannya kembali. Selamat tinggal agar supaya lekas berjumpa pulang, berjumpa pulang. Saya suka berjumpa saudara, saya suka berjumpa saudara. Jumpa saudara ada di sini, banyak terima kasih berjumpa di sini. Kalau ada rakyat belum terang, kalau ada rakyat belum terang. Ini kita dari Wono Kasihan, Kelurahan Bedono, daerah Semarang. Kalau nanti akannya kembali, kalau nanti akannya kembali. Selamat tinggal agar supaya lekas berjumpa pulang, berjumpa pulang. Semuanya siap gerak. Hadap kanan kiri, jongkok berdiri. Gerak. Sugeng rawuh para mirsa ingkang wonten mriki, monggo sarengan suka gembira sedaya, monggo sarengan suka wonten ing mriki. Sugeng rawuh para tamu, para mirsa ingkang wonten mriki.
gembira sedaya monggo sarangan sukha wonten ing mriki. Berdiri, gerak. Hadap muka, gerak. Siswa muda iki kumpulan taun 2007 ngadegi loro wolu papat wis diresmeki siswa muda jenenge sing tak suwun ngadeg sawase aja pisan ngisenake siswa muda iki jenenge kudu dipertahanake siswa muda iki kumpulan pemuda manut agama Islam dadi panutan serta Gustine Nabi Muhammad Gusti Rasul kitab Quran panutane umat Islam kewajibane derekan dadi perintahe siswa muda iki kumpulan dewu kuatake loro wolu papat wis diresmeki siswa muda jenenge sing kasuwun ngadeg selawase aja pisan ngisenake siswa muda iki jenenge kudu dipertahanake siswa muda iki kumpulan pemuda manut agama Islam dadi panutan serta Nabi Muhammad Gusti Rasul kitab Quran manutane umat Islam kewajibane derekan dadi perintahe siswa muda iki kumpulan dewu pitu adege loro wolu papat wis diresmeki sing kasuwun ngadeg sawase aja pisan ngisenake siswa muda iki jenenge kudu dipertahanake. Semuanya siap gerak. Depan gerak. Atur sugeng dumateng kang samya mireng siswa muda rupane ijo kuning siswa muda nadan rupa ijo kuning siswa muda isih padha eling atur sugeng dumateng kang samya mirsa amirsani kesenian siswa muda para mirsa sampun ngantos samya ngandha para mirsa ingkang prasaja najan lolo tasih asale manungsa tasih ngertos babe agama para mirsa sampun ngantos samya ngandha para mirsa ingkang prasaja atur sugeng dumateng kang samya mireng siswa muda rupane ijo kuning siswa muda najan rupa ijo kuning siswa muda isih padha eling atur sugeng dumateng kang samya mirsa amirsani kesenian siswa muda para mirsa sampun ngantos samya ngandha para mirsa ingkang prasaja najan lolo tasih asale manungsa tasih ngertos babe agama para mirsa sambil para mirsa
buddha isi podo eling atur sugeng dumateng kang samo mirsa ambil sandi kesenian siswa buddha para mirsa sampun ngantos samya mono para mirsa ingkang rasa semuanya siap gerak ucap kanan gerak tegak gerak. Bocah cilik-cilik sandang ade rese lungguh lare-lare tumindake becik aku bisa nulis maca ya wasis salat ya wis tur padha tertibe Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku bocah cilik-cilik sandang ade rese lungguh lare-lare tumindake becik aku iso nulis maca ya wasis salat ya wis tur padha tertibe Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku bocah cilik-cilik sandang ade resik lungguh lare-lare tumindake becik aku bisa nulis maca ya wasis salat ya wis tur padha tertibe Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku bocah cilik-cilik sandang ade resik lungguh lare-lare tumindake becik aku iso nulis maca ya wasis salat ya wis tur padha tertibe Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku Semuanya siap gerak hadap muka gerak. Atur wilujeng ingkang sambiya rawuh wonten mriki atepe wasepuh kita hormati wiyosi Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan kita bermata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa atur wilujeng ingkang sambiya rawuh wonten mriki atepe wasepuh kita hormati wiyoso Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan kita berkata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa atur wilujeng ingkang sambiya rawuh wonten mriki atepe wasepuh kita hormati wiyoso Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan kita berkata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa atur wilujeng ingkang sambiya rawuh wonten mriki atepe wasepuh kita hormati wiyoso Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan kita berkata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa atur wilujeng ingkang sambiya rawuh wonten mriki atepe wasepuh kita hormati wiyoso Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan kita berkata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa atur wilujeng ingkang sambiya rawuh wonten mriki atepe wasepuh kita hormati wiyoso Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan kita berkata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa Iki
Semuanya siap gerak. Lencang kanan gerak. Tegak gerak. Ayo para kanca siswa muda rupane ijo kuning najan rupa ijo kuning dok isih padha eling ayo para kanca siswa muda rupane ijo kuning najan rupa ijo kuning siswa muda isih padha eling. Hadap kiri, gerak. Ayo para kanca siswa muda bebarengan sebab waktu iki siswa muda lagi kesenian. Ayo para kanca siswa muda bebarengan sebab waktu iki siswa muda lagi kesenian. Hadap kiri, gerak. Ayo para ibu kakang bayu wis mangsane sebab waktu iki siswa muda lagi pelajaran. Ayo bapak ibu kakang bayu wis mangsane sebab waktu iki siswa muda lagi kesajian. Hadap kiri, gerak. Bondo bisa entek jalaran dienggo terus ilmu bisa tambah jalaran diikuti terus. Bondo bisa entek jalaran dienggo terus ilmu bisa tambah jalaran diikuti terus. Hadap kiri, gerak. Anak patani omahe ning pinggir kali tan sawira-wiri oleh senenge ati. Anake patani omahe ning pinggir kali. Anake patani omahe ning pinggir kali tan sawira-wiri oleh senenge ati. Anake patani omahe ning pinggir kali. Anake wong desa saben lunga kerja aja amun tak awake lara. Anake wong desa saben dina lunga kerja. Anake wong desa saben dina lunga kerja aja nonggo sula mun tak awake lara. Anake wong desa saben dina lunga. Anake wong Jawa lunga ton siswa muda aja main foto mun tak dadi lolo. Anake wong Jawa lunga nonton siswa muda. Anake wong Jawa lunga nonton siswa muda aja main foto mun tak dadi pemolo. Anake wong Jawa lunga nonton siswa muda. Pak Mustafa ajar tembak jogenake kadung kuncir tiga gawe lonjak-lonjak wis lakune. Oh siswa muda pada pintere. Pak Mustafa ajar tembak jogenake kudung kuncir tiga gawe lonjak-lonjak wis lakune. Oh siswa muda pada pintere. Anake patani nang pinggir kali tan sawira-wiri. Anake patani omahe nang pinggir kali. Anake patani omahe nang pinggir kali tan sawira-wiri oleh senenge ati. Anake patani omahe nang pinggir kali. Anake wong desa saben
awake lara anake wong desa saben dina lunga kerja anake wong Jawa lunga nonton siswa muda aja main mata mundak dadi mongolo anake wong Jawa lunga nonton siswa muda ajar timbak jogenake kutung kucir dinggo gawe loncat-loncat wis lakune oh siswa muda padha pintere Pak Mustafa ajar timbak jogenake kutung kucir dinggo gawe loncat-loncat wis lakune oh siswa muda padha pintere. Semuanya ada pada depan gerak. Putrane Pak Santri Angoti ilmu Gusti putra santri putra utama monggo para sepuh menika jaman wis tuwa kula para sepuh ngudi ilmu agama para sepuh papunden kawula putrane Pak Santri kudu salunga ngaji sowan Pak Kyai ngudi ilmu Gusti putra santri putra utama monggo para sepuh menika jaman wis tuwa mula para sepuh ngudi ilmu agama para sepuh papunden kawula putrane Pak Santri salunga ngaji sowan Pak Kyai ngudi ilmu Gusti putra santri putra utama monggo para sepuh menika jaman wis tuwa mula para sepuh ngudi ilmu agama para sepuh papunden kawula putrane Pak Santri kudu salunga ngaji sowan Pak Kyai ngudi ilmu Gusti putra santri putra utama monggo para sepuh menika jaman wis tuwa mula para sepuh ngudi ilmu agama para sepuh papunden kawula. Bahagia kita putra Islam bersembayang pada siang malam supaya ingat kepada Tuhan. Bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembayang pada siang malam supaya ingat kepada Tuhan. Sholat yang harus kukerjakan dengan sungguh-sungguh, 5 waktu tidak kulupakan karena takut Allah Tuhanku. Sholat yang harus kukerjakan dengan sungguh-sungguh, 5 waktu tidak kulupakan karena takut Allah Tuhanku. Wilayah kita itu pulau penuh kekayaan, dahulu dijajah Belanda, sekarang milik Indonesia. Irian wilayah Kita itu pulau penuh kekayaan, dahulu dijajah Belanda, sekarang milik Indonesia. Irian telah kembali pada tahun 651 Mei untuk memberantas kusur revolusi pada perkumpulan siswa muda ini.
telah kembali pada tahun 631 Mei untuk memberantas musuh revolusi. Pada perkumpulan siswa muda ini bahagia kita butuh Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembayang pada siang malam, ingat kepada Tuhan. Bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembayang pada siang malam, supaya ingat kepada Tuhan. Sholat yang harus ku kerjakan dengan sungguh-sungguh. 5 waktu tidak ku lupakan, karena aku tahu Tuhanku. Sholat yang harus ku kerjakan dengan sungguh-sungguh. 5 waktu tidak ku lupakan, karena takut Allah Tuhanku. Irian telah kembali pada tahun 631 Mei untuk memberantas musuh revolusi. Pada perkumpulan siswa muda ini, Irian telah kembali pada tahun 631 Mei untuk memberantas musuh revolusi. Pada perkumpulan siswa muda ini. Hadap muka. Right. Yen padha kena ta iliake, padha eling Para kutabe mencegah maksiat rasa kabeh. Akhirate padha wae kanggo nguti imane para manungsa, kang supaya netepi maring agama, kang supaya netepi maring agama. Pareng matur dumateng